Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti Allah tansah paring berkah tumraping kita sedaya. Para warga Ngayogyakarta ugi anak-anakku kang lagi sinau ing omah. Para sedulur kabeh wae. Ingsun Hamengkubuwana ing dina kang kebak pas-pas lan tida-tida iki nyuwun para warga sami ndedonga kunjuk ing ngarsaning Gusti Allah. Mugi kita saged enggal kaparingan pepadang ing tanggap darurat awit saka sumebaring virus corona iki kudu diadepi kanthi sabar tawakal, tulus ikhlas, pasrah lahir batin, lan kairing ikhtiar kang tanpa kendhat. Semono uga kita kang kajibah ngesuwi para kawula, wong sabar rezekine jembar, ngalah urip luwih berkah. Beda karo prastawa Lindhu Gedhe taun 2006 kang kasat mata. Saiki kang aran virus corona iku yen lumebu ing badan kita ora bisa karasa lan tekane uga ora kanyono-nyono. Kita kabeh kudu bisa njaga sehat, laku prihatin, lan uga wajib ngecakake aturan baku saka sumber resmi pemerintah kang wis diumumake ing masyarakat. Gusti paring dalan kanggo sapa wae kang gelem dalan. Mula pamundhutku sing padha eling lan waspada, eling marang kang gawe akesan kanthi lampah ratri, zikir wengi, nyuwun pangaksami lan pangayomane Gusti. Waspada resik diri lan lingkungane dhewe-dhewe. Nek krasa kurang sehat kudu ngerti lan narimo yen wajib mengisolasi diri pribadi sajrone 14 dino. Jaga pribadi, jaga keluarga, jaga pasaduluran, jaga masyarakate. Kanthi jaga rada ngadohi kumpul-kumpul bebarengan yen pancen ora wigati tenan. Bisa uga kita rumangsa sehat ning ora ono kang bisa mesthekake yen kita bener sehat. Malah bisa uga nggawa bibit lelara. Datan serik lamun ketaman, datan susah lamun kelangan. Pamundhutku mung saklimah sing ngati-ati. Mung kita bisa atur pangajab nyuwun kalis ing bebaya lan tulak saring, lan uga bisa tinebihna saka memala kang luwih gedhe sanggane tumraping kita manungsa. Pamujiku sehat, sehat, sehat. Mugi Gusti Allah ngijabahi rahayu kang pinanggih. Amin. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.